Namun kami selaku pembawa acara mohon maaf apabila ada kesalahan dan berkata yang kurang berkenan. Wallahumma ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Al-mukarramun, para alim, para kiai, para tokoh masyarakat ingkang kawula muliaken, para aktivis Nahdien inggih menika pengurus MBCNU Kembaran nggih ingkang kawula muliaken, pengurus desa, pengurus NU desa Tambak Sari ingkang kawula muliaken, Bapak Lurah ingkang kawula muliaken, Al-Mukarram Bapak Kiai Mahmud, pengasuh Yayasan Raudhatul Ilmi ingkang kawula muliaken, saasati ustadzatipun ingkang kawula muliaken, Ustadz Enjang, mangke niki Ustadz Enjang saking Purwokerto tapi aslinipun jang Cilacap niku. Sami kaliyan kula. Ingkang kawula muliaken sedaya para rawuh hadirin hadirat, hadani Allah wa iyyakum ajmain, Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula dingendikani teng Pak Ustadz Muhammad niki mangke niki pokoknya sementing jenengan dulu mriki kula mun ayem. Ora ketan jenengan ora ngomong apa-apa ya ora apa-apa lah. Asal nekene jagong lalu ngrokok seneng. Kayak niku ngendikan nggih. Alhamdulillah. Kayak jenengan kula mun ayem nggih. Nggih. Mugi-mugi kita ketemu niki mugi-mugi dados lantaran warga kempal menjang wonten ing yaumil kiamah. Amin. Allahumma amin. Napa malih sing kula seneng teng mriki nggih menika niki mboten apa napa khatmil Quran. Dikra Maulidin Nabi kalian khatmil Quran. Bisa mimuludan juga khatmil Quran. Yun sewu Bu, Quran niku sing paling inti pertama niku Kanjeng Nabi kanthi wahyu pertama boten masalah duit, boten masalah zakat, boten masalah sholat. Pertama uli wahyu niku, halo? Krungu ya. Pertama Kanjeng Nabi uli wahyu niku ora masalah zakat, ora masalah puasa, ora masalah sholat. Ngoten nggih? Tapi pertama uli wahyu niku masalah ilmu. Iqra niku.
Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Jadi semangat Islam itu semangat bacaan. Jadi generasi Islam kok generasi suka membaca luar biasa. Kebetulan nyuwun sewune nggih sing seneng maca malah wong Jepang. Kalau wingi ana wong Jepang malah ngene kula. Wong Pitumbok. Tenguluga. Wong sederhana sekali. Kayak orang arah lah. Nyandangnya ya biasa banget, tapi profesor doktor. Ini kok Jepang, Pak. Cerita masalah macam-macam perkembangan ilmu nih. Masya Allah. Mula mugi-mugi kemauan ini desa napa mau Tambasari onten Yayasan Raudhatul Ilmi. Jenenge Raudhatul Ilmi, Bu. Jenenge Yayasan Raudhah. Raudhah niku jere Pak Kyai wau napa manane? Taman ilmu. Berarti kene desa taman ilmu. Dikandung maksud muga-muga wilayah mriki dadi taman ilmu nggih. Muga-muga generasine seneng kalian ilmu. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah ilmu yang pertama dikenalkan gimana kok Al-Qur'anul Karim. Kula jenengan belajar Al-Qur'an itu pertama adalah belajar cara membacanya. Quran itu paling lengkap. Saat ini kitab suci nang dunia kita pirang bu. Nyawa ora cerita kitab suci pirang-pirang. Tapi kitab suci yang luar biasa itu kitab Al-Quran. Dipelajari dari semua orang. Wong Islam genah. Belajar Al-Quran itu belajar macane, belajar maknani, belajar menerjemahkan, belajar apa? Belajar macam-macam ya di Quran. Mula nang wong Islam kau seneng Al-Quran, insyaallah ilmunya semakin bertambah. Allahumma kau tambah sari seneng kalian Quran. Malah anak-anak pada diajari kalian cara membaca Al-Quranul Karim. Kulorin seneng maca Quran, seneng mulang Quran lagi. Kalau lari, cara mulang itu telaten itu suci, ya Allah banget. Bismillahirrahmanirrahim. Ucapakan Bismillah itu orang gampang. Bismillah, Bismillah, bu, Bismillah itu bahasa Arab, gimana? Nyawong Jawa, adika, ilat, Bismillahirrahmanirrahim. Ini angel banget, cara kula mbiyen, pulang nang desa nang pesawahan mereka, nang Rawalo. Pulang kalau baca desa maka angel banget. Ayo latihan baca Quran. Quran ini bahasa Arab. Kita wong Jawa aja galem kalah karo wong Arab. Wong Arab kan pada bangil-bangil, urung mesti pinter bahasa Arab, urung mesti pinter baca Quran. Kita baca Quran ayo. Bismillah. Cara mengucapkan Bismillah nyun sewune. Ucapkan Bismillah, Bu. Mbak niku agar diucapkan ucapane. Nek sampean ucapkan bismillah bis itu angin kabuk ora kabur. Nyandi kabuk ora bismillah dajal baik. Baru rumah bismillah kok kabur baru ora dadi. Sampean tuh semprot denane. Kula kali lalare bismillah disedek Bismillah, Bismillah. Sini cilik. Bismillah, Bismillah. Orang kena Bismillah, orang kena Bismillah, orang kena. Apa mana sot mau cucu? Isti'ala nih mau cucu.
Kula nglatih kaya niku angel banget. Nyong dhewek angel, percaya angel, kok pada wong padahal wong Jawa. Ngoten nggih. Kula ngrana bocah Jawa dilatih baca Quran kanthi napa arti bacaan yang luar biasa, insyaallah luar biasa. Mangke begitu ngucap Bismillahirrahmanirrahim maka dilatih dari makna ini. Mulane kalau iki kepengen dadi di pondok ya, kepengen niki dadi pondok, jadi bisa maca Quran kok bisa maknani Quran. Bismillah kalau nyebut asmane. Halo? Kalau nyebut nama asmane Ar-Rahmani. Jadi apa lu gue? Mula aku alhamdulillah sangat dugi mriki niki ternyata niki arena kangge khatmil Quran. Berarti niki berkah luar biasa. Si pada rawuh teng mriki muga-mugi mangke kondur pada gawe berkah kabeh. Paling ora berkat. Berkah ora berkat beda ora. Agar berkat gue ya berkah. Agar berkat biasanya wong desa ngarane agar berkat gue berkah tapi isinya segak. Kejar apa? Ya berarti sambil sih pada uli kabeh niku nggih. Berkah niku ziyadatul khair ba'dal khair. Niku ada berkah. Apa? Ziyadatul khair ba'dal khair. Wis apik tambah apik niku jenenge berkah. Tekan ngene bisa apik, ngrungokno pengajian be apik, ngrungokno khatmah be apik kok diwai segak, boleh tambah apik nggih. Tambah warik nggih Allahumma. Amin. Zaman warik sing ngomong ya. Bapakne ya. Kula mugi-mugi mawon iki kula panjenengan kawontenaken kegiatan ingkang berkah luar biasa. Allahumma amin. Ya rabbal alamin. Kula niki kepekan iki nyuwun sewune. Kok kula nginep hall saking Desa Bantarsari niku kula ngepek. Lah niku kula ajeng ngepek mawon. Babul ilmi niki bab ilmu. Wa fihi salatu hikamin. Angger bab ilmu niku ada 3 hikmahnya. Apa Bu? 3 hikmah. Hikmah niku rika ngerti hikmah ora yuk? Hikmah kuwi dia enak kakane. Hikmah niku ya hikmah. Nek wong diparingi hikmah nang Gusti Allah berarti tambah apike nggih. Allahumma amin. Nek panjenengan kondur saking mriki kok tambah apike kelakuane, tambah apike omongan, tambah apike berarti hikmah akeh. Allahumma amin. Pergaulane karo tangan tambah apike. Amin ya robbal amin. Ngendikane Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari niku Syekh Ibnu Athaillah iki orang yang sangat terkenal. Niki teng pondok pesantren niku sangat populer, sangat disenangi. Piyambakipun dawuh al-ilmun nafi'u huwa alladhi yanbasitu fi sadri du'a'u. Utai ilmu kang manfaat wa ya ilmun nafi' iku alladhi ilmu yanbasitu fi sadri du'a'u. Belum pernah ngantuk ya? Apa pernah belum pernah ya? Apa ngantuk?
Iku ilmu an-nafi kang manfaat wa ya ilmu nafi alladzi yang basitu bisa dijual. Bu, ilmu sing manfaat ku ilmu sing nang badan iku muluk padang. Sampeyan anggere ilmu kang manfaat artine tambah padang. Uruh tanggane tambah padang. Uruh agama tambah padang. Uruh salat tambah padang lomah. Wa yusabu bi'anil qalbi kinau wa yusabulan den buka bi kalilmu anil qalbi saking ati apa kinau tutup hati Bu. Nek ilmune manfaat insyaallah atine akan dibuka kabeh. Hati yang tertutup, kesadaran hati yang tertutup dibuka dengan Allah dengan ilmu kang manfaat. Moga-moga Allah mah kula niku nyuwun jawone ilmu manfaat niku biasane bersumber dari Al-Qur'anul Karim. Anak kula panjenengan pada belajar Quran insyaallah mangke badhe pikantuk ilmu kang manfaat lomah. Atine padang tekan omah omongane kepenak. Ngal bocah omongane kepenak tekan omah buyunge ayem. Nggih mboten? Bapane ya ayem. Tapi omongane bocah ora kepenak kan omongane dilekit ya. Bapane kesuh ora. Buyunge ya kesuh nggih mboten? Dengar bocah-bocah kan niki mau taban bacaan masyarakat TBM nggih. Mugi-mugi kemawon wangsul mriki tambah bagusnya tambah saene. Malah mau kula melu seneng ngrungokaken ngapalaken niatun ngaji. Niatun ngaji niku karangane Mbah kula. Mbah Ki Badawi Hanafi sekian. Niatun ngaji kang jeneng ngaji ku nular kawruh belajar kapinteran agama Islam sing mungguhe Gusti Allah lan usane Gusti Allah niku himbah niku kaya niku mulang bocah-bocah desa bocah santri sing di pelajaran kalau bahasa Jawa diulang pakai dasar kalau bahasa Jawa luar biasa supaya mereka menyadari merasapi Islam niku dalam kenyataan dalam jiwane Allahumma kula alhamdulillah pun mulai belajar mugi-mugi terus nggih aja mandeg para rawuh kang kula mulyakaken mugi-mugi kemawon angger kula panjenengan senang nerima kalian lembaga pendidikan ingkang sumberipun kalian Al-Qur'anul Karim. Insyaallah Allah bakal paring berkah ingkang kathah. Berkah ngendikane, berkah rezekine, berkah umure Allahumma amin ya rabbal alamin. Khairul ilmi ma kanatil khasyah mahu. Si jenenge ilmu sing manfaat iku Bu khairul ilmi utawi ape-ape ilmu iku ma ilmu karena kang ana fal khasyatu wedi maring insyaallah ana iku mahu carane ilmu si jenenge ilmu kang manfaat Bu kuwi ilmu buake butitik yang penting ilmu niku membawa rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kula ngenen desa-desa niku, Pak. Bocah dilatih khataman niku. Kula ganu sepitan mawon khataman hafalan, Pak. Alhaakumut takatsur. Kemana nih boten? Wis ngalahake sira kabeh apa kakek bono anak. Kula apal di kula jenengan anak maca aku tak kabur niku den lagi ngomongke dhewek ki age apa cara sini kiri
lagi mengkoreksi dirinya sendiri. Alhaakumut takatsur. Kowe Nasrullah uripe kedapilan baik, uripe repot, merkakakan bondolan anak. Bicara pertama itu anggar khataman ng desa biasanya maca alhaakumut takatsur. Duga pun anggar wong desa bocah-bocah khataman sepitan kon maca alhaakumut takatsur di mana nih? Kula nate kon nggoni kaya niku kon napa muka dimae. Kula matur para sedherek-sedherek kita janjane dituntun kali Quran iki dikoreksi. Kon maca alhaakumut takatsur kula sampeyan lagi di apa jenenge dikoreksi nang Gusti Allah. Alhaakumut takatsur. Ajak lawan kowe kabeh Nasrullah. Ajak lawan kowe kancamu. Ada sibuk baik ketuhul ngurusnya apa cara desa kan sawah baik, kebun baik, warung baik, orang naramung nggih mboten. Urusan namung orang naramung alhaakumut takatsur urusan sawah orang naramung. Alhaakumut takatsur urusan kantor orang naramung. Alhaakumut takatsur urusan desa orang naramung. Hatta ajurtumur maka urusan naramung, urusan sawah, urusan warung, urusan desa angger wujur. Wujud ana apa maksudnya niku? Di Quran mulai kula panjenengan kalau maca alhaakumut takatsur masyaallah kecerdasan spiritualnya tambah. Kecerdasan mentalitasnya tambah. Ngoten nggih. Berarti urip ora kene tok, urip ora sikit tok. Urip ora hitungan-hitungan waktu kemawon, tapi hitungan-hitungan segala macam. Kalau sampai kalau kancane dihitung nang Gusti Allah. Kalau tanggane dihitung nang Gusti Allah. Kalau duitnya dihitung nang Gusti Allah. Mula mugi-mugi kemawon kula panjenengan seneng kalian baca Quran, seneng kalian khataman, mugi-mugi kula nggih mengkhatami dhewek awake dhewek Allahumma ya Rabbal. Niki jame kula ngomong ajak suwe Nasrullah. Ilmu sing manfaat orang ndeleng akeh, orang ndeleng pintere ora. Tapi ndeleng isine kok ada khasyah, ada rasa takwa kepada Allah. Nah, ilmu membentuk takwa kepada Allah berarti ilmu itu ilmu sing paling manfaat. Ngoten nggih? Ilmu sing paling manfaat. Kelerasan niki hari santri. Kula diamutaken ajak suwe nang Rasulullah ngajuk kowe maring pertemuan. Kula ngajak teng pertemuan Cilacap niku Ganjang. Hari santri niku 3 kabupaten nang mriko teng pertemuan. Kira-kira 8.000-an lah. Kula kan mriko. Boleh ada kesuwen nggih. Make mau makan iki kula dene aja mboten mangkat. Dong ora ngerti bahwa pisan bagi kene. Kowe ibune abang priku jane. Berbun jane. Niki wonten janji kula niki wonten jadwale apa ya? Dan niki mung jadwale orang ngerti jadwalane ora. Jadi kita jadwal dihitung. Malah dibeli. Oh iya ini. Mula mugi-mugi mau nggih ampun kesuwen Allahumma. Tapi dene sing penting menyampaikan pentingnya wong ngaji, pentingnya wong membina pendidikan agama. Hakikate Bu, angger ngomong bab agama, bab Quran, nyuwun sewune ilmu niku boten agama kemawon. Angger Quran niku ilmu apa bae.
Wong Quran. Nggih, ilmu napa mawon. Kula mugi-mugi mawon niki termasuk mempelajari ilmu Nabi Allah Subhanahu wa taala. Al ilmu in qaranatul khasyah falak wa illa fa'alaik. Jadi Syekh Ibnu Athaillah ilmu ta ilmu iku in qaranatul lamun barang karo ilmu apa khasyatu takwa maring Allah falak mengko manfaat maring kowe. Nek ilmu disertai dengan ketakwaan mesti manfaat. Kalau ulangi, nek ilmu orang neraka, orang neraka bu, agar ilmunya disertai kalian takwa kepada Allah atau ilmu yang akan mempengaruhi, membawa ketakwaan manusia Allah mesti manfaat. Allahumma wa illa fa'alik. Nek ilmunya nyun sewune ora membentuk takwa, ora menjiwai takwa, mafa'alaik. Bahasa Japono fa'alaik kamu melarat dengan sesiro. Ilmu ora manfaat. Naudzubillah min dzalik. Bola baca pondok selalu kon nyuwun sewune wiridan diulang. Bahkan kadang-kadang ada syairan, ngoten nggih. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asa ni wa taraji. Monggo. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asa ni wa taraji. Para sedherek kakung lan putri monggo srami sekebuli ngajiku kanggo sangene bareng ngaji mau apa? Jawaban ngaji kan mau mati apa? Ngajiku kanggo sangene urip mati sowan marang so ilahi rabbi ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asa liwadaraji adfatayati ratal alami ya uhailal judi wal garami. Niku model wong anu ngaji kuwi kanggo selawatan. Tetep mriki pripun? Jam napa? Niki kula wacaken wa may yutillaha rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Bu wong sing arep bareng-bareng karo wong sing saleh, wong syuhada, wong teman-teman kowe anak grupe bu, anak apa? Anak grupe. Kira-kira melu napa mboten nggih? Gusti Allah ngendikaken wa may yuti'illahar rasul wa man ucawane wa kuyuti lamun manut sapa man. Halo? Wa man ucawane wa kuyuti lamun manut sapa man. Allah insyaallah wa rasulullah iku sadaya insyaallah manut karo Allah lan Rasul dari Allah iku faulaika mukti samudane man kabeh iku anama paring nikmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngate man. Halo Gusti Allah ajeng maringi bae man ke mamen nabi nyatane pira-pira nabi wasit pikiran pira-pira para teman-teman wasyuhada para pahlawan kabeh
Wassolihin lan wong sing saleh kabeh. Ada 4 golongan sing hebat-hebat. Ibu. Siji para nabi. Kula jenengan para nabi boten. Kula jenengan golongane nabi apa ora? Ora. Ora dijawab. Kula jenengan golongane nabi napa boten, Pak? Boten. Boten nggih. Tapi bisa lan dene wa mayyutillaha rasul. Wong sing pada manut karo Gusti Allah lan manut paring kanjeng Nabi, paring Rasul. Halo. Iku faulaika mongko te kabeh samudaya kowe mau wong kowe mau. Halo. Iku mal nabiyina bareng karo para nabi. Halo mah. Halo mah. Kita bukan nabi, kita bukan rasul, Pak. Bu. Tapi gelem sholat. Sholat abad apa ora, Bu? Sholat abad apa ora? Ora? Siapa ora? Subuh-subuh ngantuk-ngantuk kol subuhan. Belum ora? Abad apa ora? Jane abad banget. Zaman pondok kulo bejon wah boten pol. Coba kiai ini anggar susuk mesti ayo put susuk anggo sajadah gede banget. Nanti kadang-kadang anak budak santri sing kumpul pada kontal. Sebab napa? Sebab dicabutin kiai tarik kabeh. Akhirnya tani barang tani untuk pada maring kolah maring jeding. Para maring jeding nek ora kala antri berat-berat berangan tuh kiye. Kiye ini bayar kutuk-kutuk guyari kabeh, kejebes kabeh. Maksudnya niku kiye dilatih bodat kon pada perang melawan hawa. Bu. Wong lakoni sembahyang kok abot. Sing tak takon lakoni zakat abot apa ora? Delok potongane tak abot kabeh. Apa nggih? Nyuwun sewune. Senyum karo tanggane abot apa ora? Nyuwun sewune. Senyum karo tanggane abot apa ora? Abot. Abot ora? Tanggane nembe oleh duit. Kita akeh. Sama ngono tok. Macam apa ngajep? Mesem. Mesem apa ngajep, Pak? Mesem. Kena potongan main depan maaf. Padahal memberikan senyum berarti kita mengikuti rasa apa? Rasa bunga rasa bahagia. Nyun sewune dapat pahala luar biasa. Kulo melu senyum ke mawon. Berarti kayak seneng kalau aku jadi wong bahagia, jadi wong oleh rezeki. Nggih mboten? Nggih. Kayak jadi itu biasanya orang. Tanggane motore anyar, mesem apa manjep? Mesem. Padahal kita mendapatkan rezeki tambahan juga kadang-kadang gara-gara kita suka bungai rezekine tanggane. Ngoten nggih. Ini kadang-kadang kita ngukurnya balik-balik Pak. Tanggane kok bar sedang maling anu tapi caranya ngukur menurut kalian nyuwun sewune. Pada zakat, pada anu sodako ya kue itu dia kurang tahu. Dia kurang tahu itu yang harus ngomong seru. Pada sodako ya kue, pada sodako tapi kepenak aja rezekine itu dia ke orang. Kayak wong anak kidul, wong anak kidul erika. Bahasa bulannya nyuwun sewune nggih. Agama untuk kita semua. Al-Quran untuk kita semua.
ketika kita membaca Al-Quran berarti kita mendapat nasihat. Karena inti Al-Quran itu nasihat, Bu. Halo? Kulo ketika pada takon maring sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, dan akhlaknya itu kayak apa? Pengen ngerti kon modal akhlaknya Nabi. Wa ma khuluqun Nabi, ya Abu Bakar, sahabat yang paling besar, paling senior. Gimana Abu Bakar takoni, wahai Abu Bakar, akhlak Nabi kayak apa? Abu Bakar mau menjawab. Terus sampai apa? Akhlakkan Nabi. Kalau takon, aku orang ngerti akhlaknya Nabi. Maksud apa? Takon maning sahabat Umar. Ya Umar, wa ma khuluqun Nabi? Apa akhlak Nabi? Umar saya mawon, Pak. Umar kan cerdas banget. Saking cerdasnya nanti sahabat Umar itu dijuluki apa jenenge Nas Quran. Niku jawabnya ya, aku orang ngerti loh. Akhirnya pirang-pirang sahabat-sahabat gede orang ngerti kabeh. Wa ma khuluqun Nabi. Akhirnya yang paling tahu, paling paham tentang akhlak Nabi, ya orang yang paling dekat. Siapa yang paling dekat? Ya gue istri Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa? Fatimah Kanjeng Nabi, Fatimah sampean. Fatimah Kanjeng teman pada takkan malin Dewi Fatimah. Wahai Dewi Fatimah, akhlak Nabi paling nyoto niku napa? Kanjeng Nabi itu. Lajeng Dewi Fatimah menjawab, Bu, Al-Quran khuluqun Nabi. Akhlak Nabi niku Al-Quran, totalitas Quran niku akhlak Nabi. Angger kepengen ngerti kayak apa Kanjeng Nabi, formatnya kayak apa, perilakunya kayak apa, niku Al-Quran diwaca mulai dari awal sampai akhir. Niku menggambarkan Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bola beriku ada kelembutan, ada ketegasan, ada macam-macam. Niku Kanjeng Nabi. Nyuwun sewu Pak. Kanjeng Nabi itu kawit zaman sugenge riyin nggih niku digoleki wong pirang-pirang. Kanjeng Nabi jawab kabeh. Mula Kanjeng Nabi Muhammad niku perilakunya luar biasa. Cara bahasa sini kene uswatun hasanah. Malah dadi jeneng bocah cah pondok jenenge uswatun hasanah. Manggon ngene kula tukang masak. Uswatun hasanah. Niku masyaallah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mula angger kula panjenengan nderekaken pengajian Raudhatul Quran, anak-anak kon pada dididik kalian Al-Quran, berarti dididik kalian akhlak Nabi, akhlak yang paling mulia di muka bumi. Nggih, wong mulane ngaji Quran ora pada karo ngaji liyane. Ketika maca Quran itu udah ngangge akhlak, ngangge tawadhu, ngangge ada pasor, ngangge napa cara kene tata krama nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh Allah ya orang kayak gue. Allah kayak gue. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir
Sesuai megap-megap oleh Allah. Kula wau ayate Masya Allah. Wa may yuti'illah rasul, barang siapa sing gelem napa manut kana Kanjeng Nabi, ngamanut mane Allah Subhanahu wa taala nggih, wong-wong sing kaya kuwe bareng-bareng karo kumpulane Kanjeng Nabi Allahumma. Besok nang akhirat iku atiku mulai dedek kumpulan para nabi sama orang melu kaine ning likaran dunia seneng muludan belum ora nang dunia seneng maca berjanji seneng mboten ora. Oh berjanji kan berarti meriwayatkan para nabi ora Quran Nabi Muhammad kok para nabi niku Masya Allah mulane dadi wong anu niku paling nabi ya seneng para nabi ya seneng. Kita kan anggar seneng ada Kanjeng Nabi sedang mari para nabi itu Islam. Wasiddiqin nyuwun sewune siddiqin kan sahabat as-siddiq sinten Abu Bakar, pikirannya cerdas, hatine bersih. Niku Abu Bakar As-Siddiq. Kula jenengan ora kelase. Niku wong merga seneng malih Abu Bakar nggih. Mugi-mugi kemawon seneng kalian sinten kemawon. Umpama teng dunya niki teng bisa kembaran mriki wonten sing kaya Abu Bakar. Tingkahe, akhlake, mugi-mugi kemawon kula panjenengan melu golongan wong kaya niku Allahumma amin ya rabbal alamin Allahumma. Nomor telune wasyuhada, kumpulane wong-wong sing pada pahlawan. Kadang niki ngenjangan hari pahlawan nggih. Pahlawan santri. Pahlawan memperjuangkan kemerdekaan Indonesia. Orang bilang apa-apa, orang pengen apa-apa, yang penting kepengen Indonesia merdeka, Indonesia bebas dari penjajah, yang jelas masyarakatnya bebas memilih agama Islam, bebas mempelajari agama Islam. Alhamdulillah, barang merdeka bangsa Indonesia belajar agama kan temenanan. Islam berkembang kali saya, pondok Masya Allah, balasan ini pondok pesantren merata kemanapun di budi. Anak pondok sing sampai 40.000 jumlah santrine. Teng Kediri niku, Lirboyo. Niku sampai 40.000. Akeh menang di seberang kene ngepeki kecamatan ngene. Kok kula nang mriku, kula anak ketemu mriku, kula nang mriku masyaallah ngger pas ajeng acara niku metu kabeh masyaallah. Ajeng ngaji kabeh, wong ngaji niku ngaji kitab nang latar pondok, latar kiai ini kok bocah kabeh. Nanti kula bingung parkir bingung. Moga-moga temring kaya niku nggih. Kembaran Allahumma amin. Wong pada parkir kabeh pada ngantuk pada ngapa itu medan barang Allahumma amin. Lho medan barang kan apik Pak, ada guyub niku gue wong anu kan guyub wiridan bareng, yasinan bareng, tahlilan bareng, nggih mboten? Maca Quran bareng, ngantuk. Oh, itu paling pinter kon apa-apa bareng. Mula makmure ya muga-muga bareng ya Allahumma. Alhamdulillah, mugi-mugi kemawon wonten Cilacap kaya niku kompak banget wong ngene Pak. Urunan bareng. Saniki saben tahun
NU Cilacap bisa 16 miliar saben tahun. Ngenja kepengen ditingkatkan kalau bisa 20 miliar. Ini belum ada yang bisa melampaui sana. Purwokerto baru bisa. Di Gunung Sewu ini kompak banget. Pokoknya itu agar kompak luar biasa. Kompak awean, wah masya Allah, loman lu kuat banget. Medeni pokoknya. Bong pirang-pirang loman medeni mau apa-apa duwe Tembel apa duwe saben kecamatan saben MBC lah duwe mobile duwe kabeh mengana pas dikur kecamatan duwe kabeh Masya Allah. Malah kalau ini nembe pikantu Camry sedan Camry apa buatan Camry sedan Camry bu sing apa mau wadon bicara sini agar tuku ya regane lumayan regane 700-an lah itu baik ini kurang pihak bakal tahu nganggo nanti bal-bal jaga mawon gus lah enggak lah anu api tapi larang bakal lecet nggih NU pokoknya ngerti di rumah temenanan insyaallah aja khawatir bu agar eman dengan NU anggar urunan aja khawatir larat kita baik terus bisa Allah loh mah buktinya daerah-daerah di pada awean banget niku tambah tahunnya tambah kepengen nambahi netang Tusugan kan kecamatan Tusugan nembe pikantuk 300 juta. Halo ma, bulone nyuwun sepune nggih, agar NU pada urunan ya sregep, ngajine ya sregep, yasinane ya sregep, tahlilane ya sregep, ditahlilan ya, ditahlili ya. Menung bae dene. Gelem ora tahlili? Tahlili ora gelem? Ditahlili? Urun nggih. Ditahlili. Tengene sampean ngajak padenan tahlilan. Ora mulut tahlilan kok ora kemulut kematian, Bu. Arep nggodhong mah tahlilan mboten tahlilan. Kok NU lah apa tahlil kok. Apa gue tahlil? Apa sih? Nggodhong mah. Mau tahlil. Ya tahlil, ngono kok tahlil. Arep apa mani gue? Arep boyo omah tahlil. Luar biasa. Karena berdasarkan kalimat la ilaha illallah, kalimat yang paling sakti. Iya pada kita ugemi satu sowan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki sampun jam 12 kunjul jam kalih niku kula tutup mawon nggih. Kula maos kalimat yang luar biasa. Kaifa yusyriku qalbun suwarul aqwan muntabi'atun fi mir'atih. Kaifa kali kepriye yusyriku bisa mencorong apa qalbun atine wong kene, atine wong kembaran. Suwarul aqwan utai gambare pira-pira alam semesta iku muntabi'atun kacap Pimir ati dalam kaca bengarane kolbun. Nyuwun sewu Bu, nek atine wong atine kok memancarkan cahaya, nyuwun sewu nggih. Ora bisa ngilo. Nyuwun sewu nggih. Niku ati peteng. Jane iki nek teman secara bahasa Jawa biasa
bagaimana hatine wong kembaran bisa mencorong, bisa memantulkan cahaya, bisa menangkap gambar yang di depan. Sebab apa? Sebab suara akuan muntabi'atun fi mir'ati. Sebab terkadang niku pun bentuk gambar. Nyuwun sewu Bu. Sampeyan arep kilo nang ngarep kaca nang ngarep apa jenenge? Pengilon. Pengilon. Ini pengilonnya kegambar saged mboten? Saged mboten? Nek pengilonnya kegambar saged kilo mboten? Kayaknya ngilo ora bakal keton. Wong kebegambar. Demikian juga nek atine kula njenengan kebegambar duniawi. Wong kula njenengan kan seneng banget dunia. Paling duit seneng mboten? Paling kendaraan seneng mboten? Seneng. Seneng ngaring omah apik seneng mboten? Seneng. Kalau kita hatinya sudah terpenuhi kalian hal-hal duniawi, kelalen maring hal-hal ukhrawi, nyuwun sewune angel Pak memancarkan cahaya, angel menangkap Pak, orang bisa ngilo. Mula mugi-mugi mawon nggih ana pelajaran Al-Qur'an, kula panjenengan do putra-putrane saged bercermin kalian Al-Qur'anul Karim. Allahumma mulane orangna sing paling bening kejaba Al-Qur'an. Mumpung kula panjenengan dadi wong Islam, mumpung dadi wong berpegang kalian kitab suci yang luar biasa, mugi-mugi kemawon nggih ila yaumil qiyamah. Allahumma Amin. Ya Rasulullah salam Ya Rabi'asa niwa daraji Ratal alami ya uhailal judi wal karami. Niki sampun jam tengah kali nggih. Kula pun dipun jangan mriku. Sing bojone kula ajak suwun Pak. Ngejak pertemuan. Ngejak pertemuan jenengan kono pimpin upacara ampun ngantos supe. Ngoten nggih. Para sederek kakulan putri monggo sami sregep boleh ngaji. Ngajiku kanggo sangune mati sowan marang arsa ilahi Rabbi. Ya Rasulullah salamun alaik Adfatayati ratal alami ya uhailal judi wal karami. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa tabaraka ta'ala ala sahbi sayyidina Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanika. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Rabbana la tad'u lana fi masjidina hadza ya Allah dzamban illa ghafarta wa la 'aiban illa satarta wa la hamman illa farajta wa la maridan illa shafaita wa la usran illa satarta wala jalala lam dalatina lakutina khatitan hawaji dunya wal akhirah illa qadita wa jata rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi ij'alna muqimas sholati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbi hab lana min ladunka waliya Allahumma barik fi dhurriyyatina wa la tudurhum wa fikum likatum warzuqna birhum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ja'al jam'ana hadza ya Allah jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma marhuma wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.